ya. Ganti sesi. Karisma Recording System. Kawitan sinawane pasuryan tansah kinambaring samune awan katon endah solas lakane kararang meretu bawane Doni mas tan gandatku ngalembono batin jroning jasa ngitung tresno yen sinawan kepiaring kahanan bisa anut bungane angeran lintang ing tawang kadya mitramu padange bulan gambarne semu sumilire angin gawa tresno senengmu kang katut kagowo Karisma Production. Ayo Dedek Pur ya. Tan kendakku ngalembono batin jroning biasa ngitung tresno yen sinawan kepiaring kahanan bisa anut bungane angeran yo netramu padange bulan gambare semu sumilire angin gawa tresno jenengmu kang katut kagowo sekali lagi bareng Karisma Production.
sanding marang sliramu ya ayu memani ing jantungku. Sampun katur satu kali lakon sarangan konco-konco Karisma Arga Production nyarengi rawuhipun saya Bapak Ibu para lenggah para tamu kakung dalasan putri ingkang satu bagya mulya ingkang katempen rawuh kita sekepareng anggersepi tata rakiting pasugatan daran temen unjukan ingkang kepareng pun samektaken dening keluarga ingkang hamangku gati. Matur nuwun awit rawuhipun paring donga pangestu kagem saya keluarga ageng panjenenganipun Bapak Aan dalasan Ibu Novia Dwi Astuti ugi keluarga ageng Bapak Sugiyo mantan duka dalasan Ibu Haryati sak keluarga.